Monggo pandemen beksa sedayanipun Pakde Gamping sak grup monggo. Kula lajengaken amenipun beksa lelugitan sarengan trenyuh katur. Monggo Mbah, matur kula. Rawuh Pak Yatno saking Jambean Mas Tubio jurakane Gatot Bimbo sak bolo Sugeng rawuh monggo saya suwe tambah resmo rino wengi nandang rasa trenyo kangen iki muga antuk jambi Baru Sugeng rawuh aturan para kawula tamu kakung kemana putri para rekan mardu mardu raut ngambi krucut masih boten kawula matur. Tansah ngalamun amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar ayu pasuryane esemane saya gawe tambah tresno rino wengi nandang rasa trenyo kangen iki muga antuk
kula niku lho. Mbah. Heeh, karo Mbah Atmo. Niku, Bang. cocok karo awane. Pripun, Pak? Hah? Pripun rasipun? Iya, cocok banget iki. Cocok. Piye ditanggap madhuk ora?
Heeh, alhamdulillah. Cici timbali mriki meneh nggih. Heeh. Wis ning andekan urung, Mbak iki? Dalem? Ning andekan urung iki. Tanggal pinten, Mbak? Tanggal 1 Januari. Oh, nggih. Oh ya, Nggih. Pak Sisonarjo. Asik. Mengke anu nggih, sing nabuh sing niki nomor 3 niki mboten sah dijak. Gak disangku aku malah ngewoe-woe. Lah nggih mengke ndak ngewo-ngewo mboten sah Engko nek- dijak. engko nek panas piye? Nek panas ya. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. oke. Ya. Ono ra ngono kalau ora semangat ya. Mengke ndak ngewo-ngewo mboten sah dijak nika titilap mawon. Ayo terus Mbak. Yuk. Cedetan sajroning ati dandan luntur saya lara ati aku kowe dadi karo Mako leren ning gubuk Nggih, matur suwun. Nggih, pripun Pak Sampun. MC? Ya Mbak Yatno, ngalah itu ngalah ra apa-apa. Kayak jok kleru lho. Elingo marang janjimu wong manis nidrani saiki yo lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tresnani rasane dadaku wong manis kowe lunga ora Ora pamit aku saiki tutunan tondo katresnanku masuk Acu kuning dadi kowe isih nyandhe rono mrene isih tak gawa ora bisa pisah najan mung sedelo Penak mboten, Dek? Penak. Penak tenan, Nduk. Lah ngopo nek penak? Waduh, Nduk. Lah terus hubungannya apa? Peneng kowe ayu, Nduk. Mentem ya? Mentem ya? Pemeton lho, Nduk. Ki Monggo. beda mentok lek saiki kok aning perkembangan ono apik bae melejit. Pripun, Pak? Alhamdulillah muga laris. Ya. Amin. Yo ditutup. Ya. Kumpul karo aku
pacaran telu karo sing Depok emosi ya. Lah iya to. Oh si dilu ae emosi ora usah. Oh, tak dukung pokoke ya. Lho kok rame dhewe kok silas delo. Tak dukung. Dukung. Ya. Ya tutupan, Mbak. teko ulatmu njekatul mripate mbrebet mili aneh nyedhain jiwite udan neng dalan eman yen mulih dhewe iso kelangan katut setan sing ganggu gawe sapa sing ora kedanan blala-blala ngawe-awe ndaku karasa atiku yen nyawang esem lakuyomu
padha gayulintang Pripun? awake madhep ngulon. Madhep. Madhep Leh, pun. leh jiko kok kono, Mas. Aku ben roh kono, Mas. Nah, Madhep rono, Mas. Kowe leh jiko kok kono. Oh iya, kan. Ngendika. Sakniki, Pak. pol-pole ora roh kasete nek iso mbene. Oh nggih. Sakniki niki. Yo, tutup. Tak rewangi padikane amri. Ngaturaken gue panuwun kang tanpa pindhah.
lanjut Mbak, selara betah ya. Senang boten betah Gusti Allah. Nggih, matur suwun monggo Mas MC. Ayo Mas Dwi rene Mas. Oh gak jago bayi ayo. Pak Kantun para kadang-kadang kaneman, Ayo, Mas, para ayo. tresna budaya. Mas Kus. Sinarengan kanca-kanca wigun laras wilujeng midhangetaken. Ayo, Pak Sitar, Pak Sitar, Dumateng karo penggalih. Tak lilani yen kowe lunga pawelingku aja nganti sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah teni masuk sakno ya. Anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emo nyawang aku wis emo nampa ora kelingan janjimu semono. Kowe boleh
lingsir sengengene eneng gedhe tejo tunggu kowe ayo usane kadung tek ya ora iso maca wong sing ora gelo kadung dandan kowe kok ora teko Tunggu tak kentung. Tuh ketak kentu. Mas Oleh kaya nek kono lho tu gendak kentu ngono lho Si apik, Pak. ayo Tuh ketak kentu. cocok ya Lanjut nggih. Janjane kowe no. jago dari baso Mas Oleh, sajane iki apa komplit to, Jan? Saya kok rada guyub beda karo Mbak Tomit ya. Aryo kan. Lo, tak dibuka. Aryo kan lemburi ya. Ayo. Ayo edan lo. Kurang gremetek iki. Ayo Mbak, nanti tutup. Kuwi sing anu siapa jae poye edian lho. Edan. Lah iya. Rong genep. Ayo. Ayo jae bong ayo. Janjane kowe no. Alah, jagong.
Mbah nuwun, Bapak sih. Apa sliramu ora pirsa jroning dada isih ana tresna apa sliramu ora krasa kaget kuwi ki tanpa upama aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan kene sing jalari nganti kangen ku penjone ati apa sliramu ora pirsa jroning ati isih ana tresna apa sliramu ora krasa kangen kuwi kita upama aku ora bakal lali yen pamit bali udan krime sing jalari dikangen ku sajroning ati Pling kuning. Pling kuning. Iya. Pling kuning dadi saksi ana ngenteni sapa. Iya iya.